hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi, urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disili, padang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning Pager Alun, mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Semar karo Rudha Paripeksa. Kowe arep Rudha Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, lah dalah. Wah, aku ya lah dalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno kaya. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Gandak blegunduk suaru gembal. Sumerante, hawala. Blegegek sadulita mel. Ora kanthi kanyono-nyono, lah kok iki eneng priyagung. Wah, sing munggah ana ing pendopo padukuhan. Mongko miyak sakehing kawulaku sing padha seba ning padukuhan. Nolo gareng dalem Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to Le? Lho. Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono kuwi sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kan kok nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe Jo? Jo sapa? Oh, Udu ndeng Udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Mulai ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih. Pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Ya. Mula aja lara atimu yen aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Ya. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pager Alun. Saking negara Pager Alun. Ya. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Yo pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to?
kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula akeh kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, Gedibal, mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Bukten akeh para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sineba para Nalendra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong wak keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo meh ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung nek dukani. Ora apa-apa Bagong, kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kowe ndek nada cerewet. Sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah, sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika Sinuwun Puntadewa, Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Darawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Walah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk dhuwure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe batang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah rak tenan to. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel, wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana winasih Siwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenarite sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa
negaraku iso waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedheping netra. Kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo meng kaya ngene kok dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong kowe njaluk apa tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku kowe kandha. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lho Mbak. Iki ngapa Gong ora? Wah ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dos. Kula balik digropi Satpol PP. Kon pindah rono. Ayo saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awit ana kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan ora. Wis kono, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali dhuwit kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pagebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendra Suropati rawe rantas malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak, kowe kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kowe aku minangka anak iki kudune cancut taliwondo. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petro. Endi dong ngewangi kowe? Demeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petro wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa
Sing pancen sambelani karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe meneng aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-ugek ngene sinuwun. Sing ngono dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kajempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kajempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Kok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan malah omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu ki raine biru ki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kajempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngojo cuma kejaba aku. Kok Prabu mriya sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak ragile Semar. Lho, anak ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngeling ngono Mas, di atas langit masih ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning Pager Alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e. Ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora. Ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku. Kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek.
Juangkalmu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku wis kok batreno wae. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter Kantik Dayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Awake suwe. Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur mulih kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Lah aku dadi digoleki mungsa karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plakapi Dara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Mong aku kerep ngapusi ya, Tru. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngapa-ngapa. Ha sing nyaret sapa? Lah, rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah, ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu ya. Ndara marku Ndara? Opo? Sampeyan lilo nek Semar diboyong teng Pagar Alun? Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ra kowe. Ah, iki kowe mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Opo Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trimo. Nek ora trimo sampeyan kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iye. Ah, kabeh. Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan niku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki
nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng pager alun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal nyrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab yo, tak tanggungi aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal loncat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak derekke marang kakangku jaluk pamit kok Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro dalem Pak. Kowe aja terus enak-enak kapienak. Kapimendo. Wis Bagong kowe aja omongan. Lho, ora aku iki Bagong kok nang kene iki ngopo to iki? Lukir. Iya Bagong, sampeyan wangun teng mriki niki. Nah, mriki niki. Terus aku nang kene. Kowe ngapa ta, Mir? Bus. Mau arep moncar sithik wae ra entuk. Di Nalindra lho, Gong, ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madrana Pras, nggih. Tepung-tepung kowe lah ketua Dharma Wanita. Heeh. Kula pasrahaken dhateng Jeng Andika Ndara. Ya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho, Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem Karang Kadempel. Sinuwun ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting wisma. Iya. Kakang Semar ayu tak derekake. Petruk, nom-noman Karang Kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae. Masrahke lawan bendaramu. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane gariane. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang.
Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candrawirayat. Nglumpuk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sinuwun sesemban kula giduh raosing manah kula dupi sakathahing para kawula kareng kadempel sami alok yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten nggadahi kekiyatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran boten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Najan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus miyang jimat Klimasada ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut wis ra bakal iso nglawat kowe ora iso piye-piye Puntadewa boyong leboke pakunjaran dina iki. Petruk mlayu-mlayu ning ngowo. Ngaturaken tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadawatana. Yo, ning ngowo. Ngaturaken ketiwasan. Nek wonten lepatipun angge kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendra Swaropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawin Prabu Gendra Swaropati diajar kalih Dara Janaka. Nek Prabu Gendra Swaropati. Ana wae lha kajane. Apa? Lan apa? Prabu Gendra Swaropati ngetokke painah. Lho. Panah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Dara Janaka kena duk nglumpruk terus diboyong karo prajurit pagralon. Dara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit pagralon. Niki pun entek Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanat. Ngguku karepe dhewe kowe boyongi para pandhawa. Nata mantura Prabu Baladewa. Babarna pisan lekane atiku, Pak. Tolaruta saking goca sang Kurukula yen amutusa sang Sri manjing telenging makunjaran Sangya Pandhawa
Nalika semanten Nadyanata ing Ngamarta miwah Satria ing Jodipati Raden Werkudara datan saged angglawat amung pasrah dhateng pepesening kodrat kocap lampahing Sardula. Kok kendel Den? Kok mandheg nenten apa Ndara? Nolo Garing wonten dawuh Petro, wonten dawuh Bagong, wonten dawuh yen kowe ora weruh mestine jeneng member. Wong nyatane iku ora nggunakake permana jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki mung wujuding wana bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa. Ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Suropati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjar. Wah, lah syukur-syukur Ndara. Wah, bamen ajeng bali kaya wingi uni Den. Sigra cancut Taliwondo sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Suropati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sardula. Satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa. Waduh syukur Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yai dawuh sami-sami. Ternyatane menika sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud Sardula saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, Jawata paring padhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temah jati jati lemah mulya. Malah samangke paringipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Kyai Prabu Ngamarta. Ndarawati inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau kula nilar karang kadempel sebab apa inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa boten badhe kiyat nandingi Prabu Gendra Suropati samangke kula wuntat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sang Asih Prana manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa ngendikaning Sang Hyang Pada Wenang sinuwun Ndarawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Ndara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun Ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Ndara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut
Niki ajeng kula rampungi kalih Ndara Sinuwun Ndarawati. Aku piye Semar? Sampean ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengke nek dadi celeng malah ngerti. Yo aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu lek ketutke karo aku ora lahir batin. Oh, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke sepro-sepro tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngonten to Den sampeyan niku. Oh, ngerti ya mau adol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane, Ndara. Pandhawa merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran. Isa ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Oh, adalah. Aku ngaturke panuwun Gendra Swarawati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku suwe ora mangan daging menungsa. Dadah kala mangsa. Wah! Rata. Oh, laguku karepe dhewe. Lagu dadi mengapus-apus. Ilang wujute Semar ndak sawang ana sumping lombok abang. Wah. Iki ming Semar pucan wae. Ampyak awur-awur legane kae. Mboten kalian Sinuwun Ndarawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang? Kesuwene payu. Niku wis pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Hus. Lah kok Semar muni gelar wayang kulit barang. Petro, minggat to kowe. Antil mudar. Gong, Ndara Kresna iki bono dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu nang minggita kono mundur ana. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampeyan. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng
panggung kula ale panggung sampeyan terus sampeyan maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngenten melih, jagat niki ajeng dikakahi kali Bathara Kala. Kowe lha dalah. Pandra tata gati Wisraya Indriyaksasara maruta suwe nggonku ngarep-arep bisa mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah pendak-pendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangen kanthi Permana Jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndarawati. Nanging aja nyawang Nata Ndarawatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali? Kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kandhabuana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute maling ingkang nalika semana ngayom marang aku. Ya apa ora? Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu. Ya kuwi unine Caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandhabana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Aduh, Kyai Dalang. Andel aku. Dalang Kandhabana. Dalang kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang Kandhabana. Omongane mbok sing apik kok. Ala wis esuk-esukane mbok ra apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah Kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat, aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali, ora bali titenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ae. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggodha pangrencana nyawiji kali Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten, mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya, Bang. Bapake mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak, iki engko nganggo mangan ora Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kali anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono kuwi lho. Lah sateruse piye? Niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngasuh, mangasuh. Kula sing ngrampungi darah.
iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Celorong Candrawira yang jeblok cacamu barat. Wah! Ngapa? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar, pengen tak culek matane. Wong tuwa senengane ora. Ngene amangi lho. Iki panas to? Banter banget to. Oh to. Wes mulai Semar ki ngene lho. Terus sangane tak ndang. Iki panahe yo melu terus dicekel diantenan. Panahe sapa ya, Mak? Panahe Gendra Suarapati. Panahe iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Lho, kaya panahku ya, Pak. Panahku ora cekel ngolet-ngolet ngono. Jirap kowe. Mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemku. Ha iya. Tenan asli aku ya ndep anak ning ora semono kuwi. Kowe do semingkir. Panayar tak banting. Lho. Aja Pak weh. Kena digunakake engko gondrai. Wis. Panah kok gondrai minggir kok, Bapak wis. Dawuh minggir. Kakrokane iblis lanat. Kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone. Arepe piye? Rak tenan to. Kowe ndombani karo anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun tedha Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi napa to? Galake papat. Tangane papat siji loro sedakep. Loro kumrembya. Wah, ngendak-endake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok loro-loro beres lho, Pak kuwi. Menengo kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono apa piye? Inggih Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak sowanke Sang Hyang Padawenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki sapa, Pak? Suku ki ngomong bae kono minggat ngono. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe. Asih Prana iki Sang Hyang Padawenang. Ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pengestana ndaraku supaya lancar-rancak nggone bangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun bangun Ngamarta lahir kelawan batin. Iya kono ndang bali yo. Inggih Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Minggir ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku minta wenehi lombok tak cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongen aku. Wah,
digulung dening Ki Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten uyah Ayu Baskara titi mangsa kaya wis mangsa kalane telas tulise Sang Prabu Gendra Surawati ical wujuding Nalindra nenggih Pandya Betari Durga. Kaporal Kakang Semar, kula sampun tobat, Kakang. Kula sampun, Kakang. Lek ngentep kae iki ra ya tenanan ngono lho. Ayo Malik. Injih. Coba pusap-pusap. Wah, bungai Semar. Edan ana. Kira ra tak kaco. Wah, anggere tok terus-teruske kowe iki kapok ora to Durga? Inggih kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo dalan-dalanku Pandhawa iki karepmu ki piye? Kapok ora. Ya, Waduh. Kapok ora kowe. Kandhan-kandhanane kok senengane. Bagong. Legek-legek sadule to. Me. Kapok ora tobat nekat kabeh. Gong bojomu rene lho, Mama. Setan rata. Dus. Waduh to ora. Durga, kula wonten dawuh ayo anak buahmu jak bali. Inggih. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Inggih. Ganggu gawe katentremaning kutha kene aja takon dosa mungsuh aku. Nyuwun pamit Kyai Semar nyuwun. Gembol manyar-manyar juk ning Dunggul Wana Cecelas Astati Wana. Nek kok dadi bubar ora karu-karuan panjangkaning para Sata Kurawa. Kabeh muspra tanpa guna. Ya. Durna ora nrimake. Najan ora nggawa wadyabala ijen apa kira-kira ora bisa ngrampungi para Pandhawa ke barat. Aku sapa? Aku Durna bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entuk? Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong suci maning saka aku. Apa-apa sing tak mereke kowe saka aku. Warwani karo aku. Arwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ampal tak jaluk. Warwani karo Begawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna arwani karo aku, mboten muter. Anak Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Ayo muter. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna.
ora. Mengkari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara dikon tajuk kowe. Oh, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ana ora ngono ndak ora rampung-rampung. Arsa majanghe jagat. Mikir. Iya. Tumungo-mungo paneng sapujaing ukir. Marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung malah dadak ngebis aku kena angine Ndara Werkudara